Singo Barong Boy macanan siji ora apa-apa. Ayo barongan kolab mbek macanan. Ayo, awas tuh, awas mau sing jaluk barengan sapa? Itu mbane aja do mlayu. Awas. Iku omong sama ning jaba. Ayo singo bareng. Iya tak, kok malah do mlayu iki piye iki? Jaluk barongan malah mlayu. Ayo Mbem, dituntun singo baronge. Bal. Boy,
Masa? Lo. Caplok. Aja le. Aja odian le. Awas, atur. Ayo. Murni sesepuhe iku ya dianuni didongakake Iya. dan rezeki akeh Amin. barokah kewarasan Amin tol. isane wong ndongakake awak dhewe Tol ngomong-ngomong piye Mas iki ya tunggale jame wis mlebu asar. Prai sediluk. Lho. 5 menit engko dilanjut. Ya dilebokake no wong sing seneng Gak delok usah. Kabeh ning kono dhisik, Kene kono kene. engko sisa. Hormati komandan azan asar. iya Mas